Ya, oke. Bersama Ki Hadi Maiso. Nganu Mbah, kok iso diceluk Mbah kaum kuwi dhisik piye Mbah? Ceritane Mbah. Ora sing ndelok Mbah Kaum kuwi pertamane iki pas pelatihan nang Bali. Yang Bali nganu apa? Bali Beramu mulai apa? dadi, Bali mulai dadi. Oh, terus kok Ono iso? Aku yo ora ngerti nganu mula bukane diceluk Mbah Kaum ning ana salah jeneng kanca ki sok nyeluk ngono ki Mbah Kaum ngono lah. Kanca-kancane tiri-turu Tekan tekan saiki. saiki. Oh, lah aku ki dhisik ra yo poing Mbah Kaum tenan apa Ning turune yo Mbah Kaum. dadi carane ngono kuwi yo Oh, ora iya. ketone ya sakne dongane rada kabel to. Oh, ngerti dhewe. Ngerti dhewe. Kuwi Iya. Mbah Kaum. Nek asline Mbah Nah asli jenenge lengke bapak mbokku kuwi jenenge Yudi Kurniawan. Yudi Kurniawan. Celuk Mbah Kaum. Heeh, kuwi yo sekitar tahun pira ya? 2007-an lah kok jenenge Mbah Kaum kuwi. Saya penting bar gempa kae njut dadi lumpuke pemuda-pemuda perdukuhan kuwi ya. Pedukuhan. Heeh, nang kelurahan Kelurahan. Dadi njut ana pelatihan. Oh, arep nggih Karang Taruna apa? Urung, Urung. aku urung mlebu nang Karang Taruna kuwi. Oh, pelatihan. Oh, pelatihan. Mlebu nang Karang Taruna iki sekitar tahun 2010 aku. Oh, 10. 2010. Aku si SMA. Aku sing didik kuwi 2010. Ya wis tekan ngendi-endi? Wis tekan ngendi-endi. Lor kono tekan Kidul Pesisir ya wis. Wis wani kuwi, Wis wis wani. wani ngepi dhewe mlaku. Nah, iki Wis. Aku wani ndelok wayang ki SD kelas 5. kuwi ndelok wayang, Mbah. Ndelok wayang SD kelas 5. Nang ndi kuwi? Pertama kali kuwi nang Gresik nang daerah Sumbermoyo. Mbiyen isih sok majukan gedhen ki Mbah Tik, sok semaya Mbah Timbul sok beleh kebo ngono mbiyen. Boleh kebu. Heeh. Anu apa? Lakone Brontoyuda. Brontoyuda. Lah kuwi lah aku jalarane iso wani ndelok wayang kuwi mbiyen anggur gereja kuwi ana tontonan. Heeh. Sok ditinggal. Tahu pertama kali ditinggal aku Sakit wani ditinggal, kudu Cak. wani kudu mulih iki wis. Mbuh piye carane ya kok dilalai kendel kan omah. Tekan omah. Ya kuwi ya ndelok wayang dhewe. Iya. Nek mbiyen nang gereja ki ya ana tontonan anggur pendak prosesi ya ana sorot. Wah, oh ya Mbah. Ana Ya. dandut, ana warna-warna wayang toprak kuwi barang. Kaya ulang tahun gereja ra ngono ya. Kuwi mesti mbiyen nak cilik aku ya urung ana HP to mbiyen ki urung ana HP. Urung ana wis tontonan popole kuwi, dangdut, toprak, wayang. Wayang. Heeh. Sorot sih mesti mbiyen ki kayak ana. Jamanmu ya ana sorot. Wah aku isih menangi sarimi karo rokok anu kae lho apa? Sing sukun. Nah, isih ngalami. Tahun piro, Guys? Wis tahun piro ya lali ya sementing tahun sekitar Lawas, 97. Sementing aku SD kelas 5 ki tak mulane tahun 2000 ki aku lulus SD. Tahun 2000. Heeh, sekitar 98 mo yo. 98 Hmm. Krismon Krismon kuwi jenengan lulus SD. Urung, Urung. ya Isih SD. Isih SD. Oh iya iya iya. Kayak biyen ana muni manusia milenium Milenium, Paji oh. milenium Oh, ora iya. tahun 2000 to. Nah, karo Saras 008. Kapan kae wis. Iya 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 iya. Sik Mbah, sadurunge mlebu nggon bab pedalangan iki aku ngertine sampean iki anu bajingan. Heeh. Oh, to, Mbah? Heeh. Sopir gerobak ra bajingan to? Heeh, sopir gerobak asine bajingan. Oh, kok iso jenenge bajingan kuwi, Mbah? Bajingan iki saka tembung bagusing jiwa angen-angening pangeran. Malah apik ngono kuwi. Ya, apik ngono kuwi lah. Mulane tembung bajingan iku wong biyen wong duwe gerobak iki cara dene wong duwe truk. Ngono. Kondang berarti. Kondang. Nek ya kudu men anu ya dukdeng, maksud dukdeng ki ya lahir batine ya kudu anu tenan sentosa mergane apa nggawa hasil bumi go setorke nang kutha rak mbiyen isih ana begal, isih ana rampok barangku ya kudu men isih berarti sing dimaksud lahir batin ki ya fisike kuat, Heeh. ya dongane Wah, kenceng ampuh. ngampuh ngono kuwi ya.
Kanca-kanca bajingan ki ana sing isih urip sing sepuh-sepuh ki ya ngandhake mbiyen nak umpamane nang daerah ngendi, umpamane pasok gula nang Prambane dhewe ki nang Prambanan Delanggu. Pasok gula iki nganggo nganu. Nggo gerobak. Gerobak. Sapi ngono ya. Heeh. Mangkat pon mulih kliwon nak wong biyen kuwi nek di Delanggu kuwi ceritane kuwi. Kuwi ning aku urung menangi ning nak mane ngusung gendeng, ngusung boto wis cilik aku wis menangi. Oh, wis melu wis. Ya kretek wetan kretek desa Gunung Puyuh ki mbiyen tau dijak jenate mbahku njukuk anu krakal. Nang ndi? Nang ngisor kae Dam Sogun, anu jembatan Sogun kae. Oh. Nang wis tau dijak njukuk krakal ngono kuwi gerobak medun munggah langsung munggah ngono kae. Sapine. Sing mbah iki berarti nggawa beras ki saka kene tekan Delanggu kono. Ya ra mung beras, gula Jawa kondang dhewe. Nek dhewe Bantul ya. Bantule kondake gula Jawa. Timbang Kulon Progo rak saiki mah apik Kulon Progo. Mbiyen gula Jawa iki kondake Bantul. Oh, berarti dhisik ka wong deres ya. Oke, ndek deres. Kuwi mbiyen ku rak arep nang Prambanan ki ora njut kene tekane Prambanan cerak dadak ngliwati balapan. Balapan ki sak wetan UKDW rek aku. Dadak nang kono kuwi ku njut muter kuwi cara dhewe mbiyen mbuh Pak istilahnya bayar pajak apa cerita mbahku metu kono kuwi njut agek ngetan nang Prambanan. Aku ngerti iki balapan dhisik nggo balapan jalan to. Nah, heeh, jaman ngono kuwi ketelahe ngono. Balapan kuwi. Berarti kono ngalor bablas. Balapan kuwi bablas ngetan. Ora njut biar nak saiki ngetan ora mah ngalor sike agek ngetan. Oh no. Ana saiki kan mung cukup terus bapak ngetan ngalor ngetan wis tekan. No. Wis rodone isih rada kayu ora rada kayu, Mbah. Heeh. Nek kayu iki berarti luwih abot lho. Luwih abot jenenge rada cekluk, goglek kuwi. Marasa nambal ya. Oh. Ning resikone jaman semono rak aspalan anyar ya mlototke aspalan. Oh no. Kalah aspal itu. Lane mbiyen sekitar tahun pira ya mbahku mbiyen cerita tahun 78. Kuwi dikenake plembir. Aku ora kelingan plembir ana pit, mbiyen gerobak ana plembir. Oh, gerobak ya kena plembir. Kuwi sih anu sih ana gerobakku mbiyen sih ana kuwi. Plembire kuwi. Plembire kuwi cara dhewe pajeke kendaraan. Oh, ning ana kaya digawe plat ngono kae. Heeh, ten ana digawe plat kandel semene iki. Oh, templeke kuwi. Templeke. Mbok tak ngono ya isih tak gahke ning lalilih kuwi. Nah, kuwi kok nganu mbahku heran kuwi kok iso tekan Delanggu benang iki sapine iki anu mbok kuat po. Ya leren ya lek kuat anu kuat ya di fisik yen anu ning ya engko awak dilere lah kene nek maneh saka Bantul kene ya engko lerene sik dhewe nang Kidul Dungilan jenenge Koplaan. Oh kuwi Koplaan kuwi dienggo leren. Dienggo leren. Nek jeneng Koplaan ki yo nganu ta, Mbah? Ana hubungane ra karo leren kuwi. Ya nggo leren. Engko kono kecil dene ana warung. Ono pakan. Nah, engko bar kuwi ngalor. Metu wetan anu juk teng kae, engko njut nang balapan kuwi leren. Lah kuwi engko cara dene arep anu mangan apa wis penting ya kuwi mau goleren kuwi cara terminale. Ning sapine mangan barang lah. Heeh, dilereni. Dilereni ya. Ora nang daerah Delanggu, daerah anu kono mangkat pon mulih kliwon. Oh, pirang dina dine kuwi? Pon wage kliwon 3 dina. 3 dina ya. Heeh. 3 dina. Oh, nginep kono berarti ya. Nginep. Rak kulak telo nang tempel. Berarti Dono ngeterke gula dan sebagainya iki Bali ya nggo telo kuwi mah. Ya engko nggawa telo nggo kacang. Oh. Oh modelane ngono kaya saiki kaya truk ngono ya. Mangkate nggo apa, engko mulihe nggo apa ngono Mbah ya. Sak jalur ya, jalan ya. Nek mane kulak telo ki kaya nang tempel. Karo nang Magelang kulak kokosan. Jaman semono ngono kuwi. Kokosan. Heeh. Kokosan buah to. Heeh. Duku. Iya. Duku. Saiki derang ngerti kok kosan ya. Kuwi duku. Oh. Nyet ceplusan. Lek cerita mbahku ngono kene aku rong melu anu ning aku wis menangi rada ban. Wis ra menangi rada kayu berarti. Ora menangi aku. Ora menangi. Ya istilahnya wis aku SD kelas 2 wis kuat megawe. Ngluku nggo sapi wis loro SMP. SD.
SD. Loro. Loro SD sing luku. Heeh. Lah ya tenan. Jos. Loro SD iki aku iki rong dong lho, Mbah. Lah yo aku wis wong kecilek anu to ya kuwi. Berarti yo nganu yo Mbah yo napa keluarga jenengan iki tani utun ya Mbah yo. Ya alhamdulillah anu. Tekan saiki maksud iki isih duri-uri lho Mbah. Ya yo Termasuk tanine termasuk apa sapine gerobake dan sebagainya. Lah alat-alat pertanian sing lawas isih tak gahke. Gahke. Ora ketong ora kanggo ning tak gahke. Gahke. Anu yo Sing isih anu ya gerobak sok luku barang rak mari dong ana ya saiki rak anu nggo tamu to ana kepengin niruh kepengin anu carane piye tradisionale ya. Heeh guru ngono kuwi. Oh iya. Menarik. Ya cah rekoso kok ya aku mbiyen Mas aku ki yo ora agur cara dene mbiyen saiki tak akoni mangan we istilah alhamdulillah nek rak mbiyen tenan aku isih kelingan aku melu mbahku. Ambok jejer karo mbokku karo bapak ning aku dimong Mbah. Dadine sembah sampean. Kok ngerti nganti seni, ndelok toprak, ndelok wayang iki saka simbah, ora saka bapak. Oh ngono, berarti nyok dijak ngono ya Mbah ya. Ana karo jenate mbahku lanang rak. Mbokku tuwa le ngarani kuwi seneng sak ndelok toprak. Ning aku dhewe mbiyen dek cilik ra seneng toprak, seneng wayang. Soale njelek ya. Ora mbuh ora ngerti ning urung apa urung ana rasa. Nek jalan karo mbahku lanang sak digene. Biyen nek Kak Ude anu Mbambang kuwi sok pendak taun nanggep wayang njut gereja, barang kuwi meneh proses ya. Oh, njut kiwa tengen nggonku biyen nek isih akeh wong do nanggep wayang cerak kuwi. Dadine sok dijak delok ya. Nanti biyen aku kira pendak pon karo jenate makku tuwa. Kuwi sok ditukokke wayang kertas nang Pasar Jodhok. Wah, ya pasarane pon ya. Heeh, biyen nganti ditrek anu ae di nang endi tembok-tembok ki tak templeki ana engko Werkudara karo Dewa Ruci, Baladewa Ranuman ora. Berarti lemu seneng wayang kecilik ya. Kecilik. Aku ora ngerti nek umure penting kecilik aku TKW nganti turu jare turu nang kelas kuwi saking bengine ndelok wayang mau. Kuwi tekan saiki dilalai alhamdulillah ya sithik-sithik dadi dalang. Ya ora dadi dalang anu ning iso akeh iso nglakokke wayang dadi dalang ki ya. Iya, abot ya Mbah. Abot. Iya ning yo dalang ki rak kiai dalang. Oh ngono. Wah kuwi artine apa meneh kuwi? Wah wis seru rak. Kiai dalang iki. Ya, mirunggan. Oh iya. Rak gerobak yo istilahnya aku yo ngerti mergane aku iso dadi pelaku yo dadi. Nek nganu Mbah. Saiki ya sing gerobak. Ya alhamdulillah isih. Ora pendak. Tekan saiki iki. Ya tekan saiki. Alhamdulillah. Ya wingi ket tahun 2014 tekan iki aku dadi pengurus. Ya aku istilahnya yo bener generasi pembaruan Bantul lah duwe anu organisasi. Jenenge apa Mbah? Guyub Rukun Bantul. Jenenge Guyub Rukun Bantul. Guyub Rukun Bantul organisasine grup Guyub Rukun Bantul. Ngono kuwi saka sak Kabupaten Bantul. Sak Kabupaten Bantul. Nek Kopdar pendak apa kuwi? Pendak Minggu Pon nang lapangan Jodhok. Lapangan Jodhok. Kuwi mau nek ada nunggang barang kuwi oleh. Monggo. Mbayar 10.000 rak 10.000. Kuwi Yutono sok do diundang nang Kan Sleman, Tan Prambanan. Wah, rak Sleman Barat yo nang daerah Keceme, daerah Medari, rak Prambanan yo nang daerah Kalasan Mengalor. Berarti saiki ngono ya Mbah gerobak sapi iki ya secara fungsi sebagai alat dienggo usung-usung iki mungkin berkurang tapi secara budaya iki isih diuri ya Mbah ya. Diuri-uri seperti itu ya. Nah, kuwi rak maune asline rak critane rak saka Mojopait. Nganu gerobak kuwi? Gerobak iki Mojopait. Zaman Brawijaya kelima entek-entekan anu Ratu Mojopait nggawa gerobak karo wong bisa gawe pandai besi mulane wong ketrah daerah Jodhok rak akeh wong wong gerobak karo wong anu kuwi. Critane mah ngono kuwi. Jodhok iki mergo akeh pandai besi saka kono, Mojopait kono. Ning rak di anu ben ora di Slamurke gawe alat pertanian.
Mane wong biyen wong Grobak, wong Leri iki nggawa tebu jaman semono. Kuwi akeh wong daerah Jodhok, daerah Kiwa Tengen anu akeh. Isih kondang-kondang. Kondang-kondange ya. Kondang. Ya kuwi mau rak miturut cerita saka pelayune saka Majapahit mau. Berarti asine iki Jodhok ini sik do pandai besi iki empu asine Mbak. Ya empu. Empu keris ya. Ya empu keris mbiyen. Meng dislamurke dinggo didekke kuwi pertanian kuwi. Pertanian mergane ora mamane ono. Ya ngerti. Istilahnya rak mamane ndak ketara to wong biyen. Pembaruane saka agama Hindu lah katakan anak Islam. Rak le crita wong tua-tua biyen ngono kuwi. Mane njut oleh kondange kuwi rak wong Jodhok biyen kondang Pandai Besi karo wong Grobak, wong Dukdeng sama Ladeng ngono. Dukdeng sama Ladeng. Wong Jodhok akeh. Akeh yen. Ana anu kanca sing pun sepuh yo ngandhake wis biyen jaman Londo, iso nyelake jaman Jepang, jaman Londo. Nganti deknen saiki yo isih maksudnya yo gunah kuwi mau. Oh, ngono ta ceritane iki. Mula Jodhok iki ya. Ya mula sak kiwa tengene. Nah aku barang ya akeh wong Grobak, Mbak. Termasuk mbahku sik yang Grobak. Wong daerah kulon nggonmu dekah kene iki. Pandak-pandak ini. Ning dalane ora mbiyen sih rekoso, saiki wae penak nggo wisata. Wisata ya, Mbak yo. Nah iya. Wis sapine cara diri ora ndenteng ya narik ya. Ora anu. Nek sapi jenisnya apa, Mbah, sing kuat dinggo ngono Mbah adoh, Mbah? Nek sing jenis sing anu ke PO, peranakan nongole sik do punuk-punuk. Nek kuwi jenenge udu nganu apa? Apa jenenge? Benggala apa? Ya ana sing ngandake benggala ning anune anu tak dhewe anu PO Benggala ya keturunan Benggala ning keturunan Benggala. Ning anune PO. Anu peranakan Ongole mau. Nah lek serake le mayar nyebutke ketelai sapi Kebumen. Oh iya. Sapi Kebumen. Sapi India lho. Sapi Kebumen ngono kuwi. Kuwi sing paling kuat kuwi. Ya ora paling kuat maksud iki dari segane jinak. Kan tipene tipe sapi pekerja. Oh ngono. Pekerja kuwi. Beda ya nek limosin barange ya. Limosin pedaging ya. Pedaging. Oh, berarti kan nek selain kuwi apa, Mbah? Apa? Selain sapi PO ra ono. Yo jane ono ning nek sapi asli Jawa ono Mbah. Sapi asli Jawa sapi Bali to. Oh, sing cilik-cilik ngono ya? Lanang dhewe jarang dibudidayakan kok ora gur mosin PO. Mergane ngono, Mbah. Yo piye yo nyatane sak ngertiku aku kecilik tekan gedhe rong tau muni ndidi wong sapi Bali rong tau. Pokoke daerah wetanan daerah ya. Daerah Bali mengetan, daerah Sumatera, daerah anu. Secara postur yo cilik ya, Mbah yo. Heeh, cilik. Kuwi. Nek paling adoh jenengan ngendi, Mbah? Grobak ngono kuwi. Nek aku dhewe paling adoh ki tekan tulung Kalasan kono. Nek rak adikku sing saiki nang Batam kuwi sok nang Setiafa, tau tekan Setiafa, nggih Mas Hermawan kuwi tau. Setiafa ndi? Purworejo. Heeh. Wah. Pirang jam iki? Kae pira ya? Sik meneng wah nggih jame ya suwe ning ya rong anu. Sorong dina ya. Sorong dina sak tekane. Tekane ya. Heeh, sak tekane. Menarik sak tekane. Ya tengane rasa kesusu wong anu to, tapi ora kaya jaran. Jaran ya, Mbah. Ayo. Menarik lho anu ya apa jenenge ya? Mbah apa jenenge filosofi atau apa-apa ngono, Mbah? Ono apa? Mbah. Rak miturut nang ayat lho kuwi wong dek pas anu kae yo sik pas ngaji. Ngaji ya. Ngene saka surah Al-Maidah ayat pira lali ning ana tulisan bikhal itu alo transport nganu istilahnya tunggangan yang ditarik sapi jare. Njut muter saka wali kuwi jare ana tetembungan ana racak. Struktur Grobak ana racuk, ana pasangan, ana sambilan sawat, kroso, nyut payon, lane gribik. Ha kuwi biyen nak dadi kek diwernani putih, abang, ireng, kuning. Apa kuwi? Wardine rak jagate manungsa ki ana amarah halo amarah. Salah sak piturute kuwi. Jaran abang, jaran kuning, jaran putih, jaran ireng ngono ya. Nah kuwi saka filosofi anu saka Kanjeng Sunan Bonang.
pergerubakan. Dadi yo tetep nganu yo Mbah yo. Maknane yo tetep akeh yo. Oke. Gerobak ku yo. Ya mulane ana pasangan, wong ki diciptake sepasang lanang wedok. Ya Lah anune apa hubungan gerobak kuwi? Lah ya pasangan to, kepasangan sapi ki rak wong. Oh iya. Nganu kudu loro. Nek gerobak kudu loro sapine. Ya ora kudu jane ning rak wong anu ben loro, ana loro. Iji jane ya ora apa-apa. Ya sakjane iji ya. Nyet payon wong ki rak iso kudu ngayomi, dadi pemimpin ki rak iso ya ngayomi kawulane. Oh ngono kuwi payone ngono. Payon. Yen cagak-cagak apa to kae. Mulane ana saka guru lha ngono kae. Wis wong ben wong pengko ngono kuwi. Oh iya. Ya ana filosofine nang gerobak kabeh hae ana. Pancatan wong ki yo duwe pancatan ora gur wong meneng wae. Karena wong anu nggak gerobake pancatane nang embel ngarep iso munggah. Embel. Embel sing embel mburi. Mburi lho nek pancatane nang ngarep. Yen ana jenenge manukan, Manukane yo oleh. Manukane Oh ngene iki ya. Dawa kae. Kae jenenge racuk. Tumulne cuk ki arek awake dhewe nembah karo sing kuwasa siji. Cicuk ya. Sing apa sing di nang ati ngene agama apa sing di yakini monggo. Oh. Berarti sak kecaki sih anu ya Mbah ya. Organisasine sih Berjalan, masih berjalan. Sudah saya registrasi di Dinas Kebudayaan Bantul, sudah punya badan NIK. hukum. Badan hukum. Badan hukum NIK. Berarti yo nganu ya Mbah ya walaupun apa ya kesan gerobak sapi ki tok jadul ning wah sing ning organisasi cara dene pemikirannya ya tetep tak wis terbentuk tanggal 31 Januari tahun 2014. Zaman semono isih bupatine Ibu Idam 11 tahun ya. 11 tahun. Aku lek dadi entek tumek mulane aku njaluk regenerasi. Wis samane wis tumek iya. Yes maksudnya yes ben anu ning aku ya maksudnya isih dijaluki kanca-kanca ya isih anu isih gelem ngewangi. Ning yo regenerasine jalan, Mbak. Alhamdulillah saiki oke wong nom-nom barang lho. Dari 100% lah katakanlah 80% itu yang muda. Mbok to? Di yang sepo-sepo istilahnya gurgari ngombiyonge karo ngesuwi yo ngake kesuwi ora ana paribasane wo sing cak nom pengen sinau maksudnya kok le ngireke sapi sing kepiye to kepiye iso ajar-ajar. Ning saiki kebanyakan sing nom-nom, dari rata-rata cah anak-anak sekolah SD, SMP, SMA, kuliah anggotaku ya ono. Anggotane anu kuwi ana sing sapa sing cah SMP ne. Anu bojo kuwi. Oh, Pais. Ah kuwi iya SMP, ya iso anu. Iso kuwi anak didikku kecilik melu aku terus kuwi. Nanti saiki di sapi dhewe, di gerobak dhewe. Ora di gerobak ya geseran ning sapi anu sok tak sik melu aku. Ning ya seneng. Seneng wonge ya seneng. Yang penting nang gerobak nang sapi iki seneng sikik. Oh no. Nek anu Mbah. Ngomongin gerobak sapi nek perawatan sapine piye Mbah? Ya sementing ya dipakani rak memane arek ngelomokke ya dibacatis weh awake dhewe yo engko ya kok ora beda ya awake dhewe. Ya dijamoni ra ya. Jamone rak khusus nggih gerobak ya dijamoni. Oh, jamune apa? Jamune rak oke rak kodok bebek. Ndok bebek iki. Bebek udah banyak. Oh, to, ndok banyak iki iso. Ndok banyak. Isane rak ndok banyak iki nek ndok banyak iki engko terkadang sapi nyok gelem galak. Oh, to. Oh, berarti luwih anu nek nggo anu ya, bebek ya. Kencur sunti. Oh, ya kaya dikomborno ya. Wong rak jamune ngono kak. Komboran nak cara dene asupan bendina, kombor karo hijuan no. Engko rak momone ana sing do dikeki anggur merah. Wah, ya doyan. Ya doyan. Engko rak ketung turane nggo wonge. Sing duwe turane. Ya apa ya? Anu yo dite nggo tuku anu anggur merah lha ngopo nggo nganu sapi, nggo sapi. Sapine dinehi seprapate liyane dhewe-dhewe. Iya, kuwi. Iya. Kuwi nek anu Mbah yo ning rumah yo. Nek anu Mbah
gandeng babakan nggon grobak sapi kan wis ana kejaman dhisik to. Heeh. Kejaman Mojopahit dhisik. Nek persapinan apa pergrobakan kuwi miturut anu dina Jawa apa pandangan nggon Jawa-Jawa ngono kuwi piye, Mbah? Rak Jawa rak wong biyen rak tuku. Nah, nek tuku rak tuku rak biyen miturut mbahku. Heeh. Ana hitungan suku watu Gajah Buta. Oh, ngono. Nah, sing Piye kuwi? tiba rak aja tiba suku apa watu, sing penting tiba gajah apa buta. Rak buta iki ben mangan akeh, rak gajah ben iso gedhe. Rak suku iki terkadang iso gejigung. Nah, rak watu gur mringkil ora gelem lemu ning mangan akeh nek ora gelem lemu. Nek le nyocoke ro dina, Mbah? Ya diitung pasarane. Ngono. Mane tukune Rebo Pon, Rebo iki 7 5 4 4 3 to. Pon iki 7 rak 10 di anu suku watu gajah buta, suku watu gajah buta, suku watu gajah buta, suku watu lagi tak tiba watu. Mane tuku iki nang pasar kok dilare kena blandike. Wis esuk leh mau ngetreke nang omah dinane kudu iki. Ngono. Ning dipandiri sike. Iso ngono kuwi. Iso. Ben pas ya. Heeh, ben pas. Ben pas watu apa buta ya. Njut rak ngeluhi sapi ki. Heeh. Dinane rak mane miturut mbahku mbiyen rebone Rebo Pon. Rebo Pon. Ngeluhi rak wong mbiyen pon ki dina anyep. Kok ngeluhi nyoblos. Ngono ae. Kok dileleh kok sapi wis nganti wangkal ya sak-sake rak saiki lho rek. Wangkal iki piye? Wangkal ki nakal apa ngono kuwi. Sak-sake. Heeh. Nek miturut zaman dhisik Rebo Pon. Mergane anyep. Dinane anyep lan wong duwe gawe wong rek mene anu Rebo Pon iki dina pasaran pon iki dene anyep. Nyut biyen sudah disaranani gedange nggo gedang setangkep karo serabi gedang sanggar siji karo serabi setangkep. Iya njut kuwi nek arep ngeluhi iki mau. Rokoke rokok siong. Gak biyen ngono. Rokok siong. Heeh. Berarti dongane pas isik lagi dikeluhi ya. Heeh. Jero dongane wiritane dene Dewi. Ngono. Kuwi ngono kuwi rak mane sing kulino ora metu gedhi. Mosok, Mbah? Heeh, aku bareng nyoblos ora metu gedhi. Ora metu gedhi. Iya jenengan hafal ya. Ya ora apale mbiyen rak iso nemokke untu sapi sing poel sing nang ngarep kuwi iso nggo cekel anak wong mbiyen. Untu sapi poel. Ning udu sing arep lho, udu sing kene rak sing kene kulino. Oh, sing ngarep. Sing ngarep udu men. Oh, ora nganti iso nemokke cara dene iso nyekel iso nganu Rajakaya ya kebu sapi ngono. Iso naklukke ya. Ah, cara dene sing ngono. Oh, ngono kuwi. Ceritane ngono kuwi. Ceritane. Ning ya ana rampale, rak mumane kok duwe kewan wis gari kepercayaan dhewe. Ya, Mbah. Ganeng nganu kewan sak piturut iki umate istirahat umate Gusti Allah ning nang anune Nabi Sulaiman ya jawab sing anu kuwi nang tanah Jawa kuwi ngene Kiai Dadung Awuk nyanyi Dadung Awuk. Oh to. Sapi kuwi. Rajakaya. Ya Rajakaya kuwi. Berarti nek anu cara dene le jawab kuwi ya. Kiai Dadung Awuk nyanyi Dadung Awuk ya. Oh, ngono kuwi. Oh, alah kuwi to. Iya. Kaya nek nganu lho. Kiai Taruna Nyai Taruna Taruni Taruna. Ah kuwi iso ngono kuwi. Kuwi rak sing rak ndek kewan kuwi Kiai Dadung Awuk. Nyai Dadung Awuk. Oh, tak saka versi Jawa rak versi saka Arab ya kuwi Nabi Sulaiman. Oh, iya lah ngerti ya yen. Kuwi wiritane mbahne yen ngono kuwi. Adikku ora ngerti. Berarti tetep turun ya Mbah ya, turun temurun ya. Tak saka anu turun temurun. Turun temurun mesti tutur ora tutur. Tak tulis Mbah, tulisan Mbah. Wong Jawa ki elike ra tulisan, gore ilingan. Elingan ya. Elinge ku tenan, wong Jawa ki jane kok ngilmune akeh ning ora elike ra tulisan. Beda tutur ya. Ora beda karo wong Cina, wong nulis ya. Heeh, wong Mesir jaman biyen sejarah-sejarah ki mah ana bukune ya tadi. Anu kuwi didi eleke tutur. Bukannya tulisan. Tutur iki terus nek lali ya tobat ya. Lah iya, lali tobat. Mane
arep nulis sing kasunyata sing bener ki iso geseh. Oh. Ngono kuwi. Oh iya, oh iya. Oh iya. Sapi pasaran dinane. Ya Rajakaya. Rajakaya ya. Heeh. Nek jaman dhisik iki nek sapi kuwi mau sing sapi ndek punuk iki mau sapi PO iki mau. Nek kuwi anu bakso dibleh ta kuwi. Ya iso ya. Dagingnya enak ora lho. Ya dagingnya biasa ya. Di sapi-sapi pekerja, sapi Padha. sapi Soale konsumsi. Soale jarang saiki nek umpama korban kan kok saiki sapine asik mental ya anu. Soale sapi si metal kuwi luweh cara dene penggemukan luweh cepet timbang sapi PU. Oh ngono. Heeh. Oh, makane gede-gede ya. Kan sapi si mental sapi limosin kan berhawa dingin maune digawa nang Indonesia. Oke kan biyen daerah Jawa Malang, daerah dingin-dingin ini bisa berkembang menyesuaikan dengan iklim Indonesia, bisa berkembang. Nek untuk pekerja deknen kurang apik. Kurang prihatine, kurang terus ya. Di PPW rak melet-melet. Ya Allah. Nek anu Mbah, sapine jenengan berarti anu manut-manut ya. Ya alhamdulillah manut-manut. Tahu les anu dong. Nakal ngene. Boleh aku kira momone alhamdulillah iso ngene iki tahu jenenge gerobak kelas 3 SD kena ban rodo ketelindes. Wah, biasa wis tenan. Dialami kabeh. Wis kalami kabeh. Arep masangi sapi ditubruk sapi ya kulino. Nyorok sapi dipengkal sapi ya kulino. Ana sik lucu meneh. Dipengkal kene iki barang ya tenan. Anu masa depan iki. Masa depan iki ante semaput tahu. Tahu sungguh-sungguh terjadi itu. Tak periksake nang dokter. Ngene untuk dokter iki wedok. Yakin kuwi dokter. Lah dicek ora? Nah, dokter wedok ya ditekone sakitnya sakit apa? Yang di bawah. Yakin kuwi sungguh-sungguh terjadi. Ini ndi le? Puskesmas ndi? Nang kidul Ganjurane dokter Ikang ya sing. Lah bahasa ngono yang sakit ini dok. Lah kenapa? Dipenggal sapi ya. Dokter izin. Dokter izin guyu guyu izin. Untung ana dokter lanang. Dokter itu ada pasien yang lukanya di alat vital lho tenan. Ini ngopo Pak? Di sapi ya duyul kae. Wah iki ra iso ngatur koyo. Wis sungguh-sungguh sungguh-sungguh ra tak adekan tenan. Wis sungguh-sungguh gur ngene iki doktere. Dikei obat ini nanti kalau kancingnya ada darahnya ya langsung ke rumah sakit aja kayak alhamdulillah. Aku semulang rak pecah ya, aku tenan usung-usung terjadi gitu. Wah, untung ora pecah ya. Untung ora pecah. Isih kena yo tandang gawe. Kuwi. Aku esuk iso ngadeg ora ya. Ngono. Nanti tau tak deloke film ketoprak Jepang. Ben gua kuwi iso aku yo. Itu sungguh-sungguh alhamdulillah normal. Oh, normal kuwi. Tenan kuwi. Wah, resikone iki Mbah ya. Sapi ngono kuwi. Ning wektu bar kepeng kali rasane piye, Mbah? Wah, rasane perputaran modar. Ya tenan kaya ra duwe anu wae kan. Ya aku iki. Nek ora nyeri kok, ora nyeri. Wah, langsung kaya ra ngerti dhewe kowe mare kekampleng apa ngono kae rasane ngono kuwi kena anu lha kuwi ra kena sapi. Wah, mau tenagane sapi ya rene dhewe. Oh, kuwi sapi. Yakin. Pengalaman pahit berarti, Mbah. Heeh. Yo tusuk-tusuke nang ngarepan kuwi arep tak pasange nek arep ceritane mbiyen arep sawalan kobdar sapi sak bandul ya. Tak pasangi sapine kagol. Oh. Kagole maune dongno kuwi sikik kuwi dikeri. Kagol sapi ndelok kagol. Apa? Heeh, ndelok kagol. Dikerekke ngono ki ya nesu. Ya nyatane nesu wis. Tusuk ora ditolongi kancaku aku mati. Tusuk-tusuk piye? Aduh, tusuk gek ini. Tuh disundangi ngene iki. Apa? Iki untung ra togel anuku. Oh, Mbah. Wah, tenan. Sundangi ngene iki. Heeh. Kuwi sungguh-sungguh terjadi kuwi. Cilikanku ngusung pari gogrok kena ban ngene iki. Wis tak lakone iki mulane nggo pengalaman. Heeh.
pengalaman. Nek pengalamanmu Mbah selain kuwi Mbah sing unik apa sing berkesan babagan sapi ini? Ya apa ya? Ya wingi Nek mau sing ya. ngoke-oke rak nang wong gerobak wongane ya kuwi mau. Ya kuwi ya biasa wae. Ya sing berkesan ya tuku murah dolaran, Oh, barang biasa kuwi, wis biasa. Oh iya. Ngono kuwi. Persapitan. Sapian. Nek anu berarti ya anu Mbah tani juga Mbah. Ya nggo mbangane tuku anu ya tani. Oh, tani ya. Tani. Oh, ya paham pertanian ngono ya. Ya titik-titik ya Heeh. raketong anu ya anggota kelompok tani anggota kelompok Nek maksudnya taruh apa-apa ki klak wonge siji lambene perna-perna. Oh, ganti klambi to. Heeh, ganti klambi. Apa tarunan tani wis deh. Taruna tak aku sing ngurusi tuwonom ya tau ngurusi taruna tani ya ndek ngurusi ndek Karang anu njut sing gabok tan ya ana, ya sik P3A ya ana, ya peternakan ya ana. Oke Mbah. Wah, wong ngira wis gelem dikon terus ya, iki saguh mau ya saguh wis ngono mau. Wis mulane wong siji klambine pirang-pirang. Nek nggon tani mau nek organisasi terus kegiatane apa Mbah? Nyerak nggonku ana gapokan ya pendak selapan misan ya anu apa Rutinan, kumpulan. Kumpulan bapak-bapak kelompok tani sak kaya dadi. Ya gawe engko di bawah naungan PPL. Heeh. PPL ya elek-elek dadekke penyuluh swadaya. Waduh, bapak penyundut. Yen kancaku Tekan ngendi berarti? alhamdulillah wong ngarit iso nunggah motor mebur aku Den. Nah yakin alhamdulillah kowe. Nanti Mbah? Dia nang Institut Pertanian Bogor. Bogor numpak motor mebur. Oh, kuwi disangoni. Umpama Bogor ngebus wae iso. umpama tak jaluk duit ngono, tenan tak jaluk duit anu. Wis madang kaya masakan Jepang kae. Wah, ya tenan kuwi sungguh-sungguh terjadi. Tahun 2019 Agustus dinane. Bulane. 10 dina aku nang Malang, Batu Malang, pelatihan tengah pertanian, tentang pengelolaan hasil anu wis saka anu kiriman saka kabupaten nang Malang kuwi. Mulih dinane rak kali telung anu sedina nang omah saka Malang, Batu Malang mulih ge sedina aku pamitan karo wong omah. Aku esuk lunga. Nah, lunga nang ndi? Ndino lunga ae ngono. Ngeri-ngeri ke DWR Esuk anu nang Jawa Barat tenan. Jawa Barat. Dudur ditelepon nanti tiketnya saya sudah ngeri. Kan tenan kuwi sungguh-sungguh terjadi. Penting guys, wah kaum wis nasi nang Bogor numpak motor mabur. Tenan wis ki mbiyen anu arep peralihan nang YIA. Dadine iki aku sing anu terakhir nang Adi Cipto. Nek neng anu Mbah, luar pulau Mbah tau dong. Kak luar pulau tahu. Tahu ya Jawa ya. Urung tahu. Kak sepulau Jawa iki wis wis gede nang Anjuk. Wah, elok. Anjuk. Kan ngendi malah. Nantine ya Kak. Ya alhamdulillah wis saka ngono kuwi ira kanan ngono kuwi. Kanan donya ya Mbah ya. Saka pertanian tekan ngendi saka istilah kerawitan yo tekake ngendi. Karawitan yo. Ya, nggo hiburan. Biyen sok anu tekan Pekalongan, tekan Purworejo, tekan anu kuwi. Ya ngamel. Ya ngamel. Kuwi rak dari segi anu saka seni, saka pertanian kuwi. Ya gur nggo srawung karo ya sedulur akeh. Nyatane kanca-kanca sing saka Jawa Timur kan nggur dolane ijo mesti mampir. Oh, to, Mesti mampir. Kontek-kontekan. Kontek-kontekan anu engko Pak aku arep nginep di jenengan anu ya wis penting iso dos kae. Ya sekis dulur Mbah. Sekis dulur. Kenal tah Subang. Cewek ayo cewek. Anu ya kuwi mau. Ya saya seneng lah katakanlah. Ya wong uripe ya ora uripe wong dadi wong tani yo ngene iki. Oh iya Mbah yo. Yes,
ngerak mamane apik, regane sing apik, biasa. Tapi anu ya Mbah ya dadi tani iki ayem ya Mbah ya. Ya lek dihitungke ayam ya ayam wong mbangane nempur to. Lek mamane dihitungke arep saiki rak mbiyen ngono arep sekolah dolke gabak, dolke beras ngono iso ngono. Lah saiki ora cucuk. Heeh to Mbah. Wis raboke ya. Berarti anu saiki cara dene tani ya nyon sewu nek jaman saiki rondo ra kajen lho. Ya rak le anu sementing rak nggo kehidupan pemerintah lho maksudnya. Ya mamane nggo awake dhewe mangan alhamdulillah iso. Anu nek sik lahane luas yo anu yo iso saiki mergane alhamdulillah bulog gelem nukoni. Oh saiki mulai gelem nukoni. Putane saiki hargane yo ora anu yo 6,5. Ya lumayan dhuwur ya. Lumayan dhuwur. Soale nek dhisik iki nyok krungu import iki lho Mbah. Ah kuwi yo kuwi yo nyusahke petani ya. Nyusahke yo. Heeh. Nek yo kendalane saiki yo kiwa tengen nggonku kono ana tikus ning anu kuwi mau. Nah kuwi Mbah. Nek tikus ki cara penanggulanane piye nek ning kene? Soale iki jare iki nek jare wong Jawa tikus ki ana sing momong ya. Jare aku yo tau ya sing andake ngono kuwi saya istilah yo saiki karo sing pemangsa iki awake dhewe yo ora dipateni ya ula, burung hantu, barangke cara dene kancane awake dhewe. Oh berarti nek ketemu lo ning sawah aja dipateni. Nah ya kuwi ya rak saka dari dunia apa ya saka dunia lain. Pendidikan apa kae iki gawe emposan, gawe sing nggo anu maksudnya dari PPL, dari anu ngono kuwi. Nek dari dunia lain ya penting ikhtiar. Ikhtiar ya. Yo rak sing le crita delok ku ana sing ngomong, "Wah, oh to, tikus yo." Soale iki aku tau Mbah nang omahku iki tikus iki rak anu senengane rak wah mbrengkali anu lho, panganan lho. Nah, tak racun nek entusan ki. Buarku iki ngamuk kok piye? Apa-apa dicacai, apa-apa dicacai welu. Lah iya ku modelane ngono kuwi to tikus ki aku ngono. Gitu rak sakjane rak wong biyen ki rasa syukure karo sing kuwasa ki ditenani. Mergane apa rak biyen iso ana wiwitan. Oh no. Iso ana nek anu apa ben istilah sedekah lah ngono. Oh. Iya saiki rak iso ya kuwi mau. Ae di samping rak aku ya karo nglestareke tradisi. Ya aku sesok aku dhewe pribadi nggonku aku tak anu ki rak wiwitan barang tak isih anu wiwitan isih ben istilah aku pisan ya syukur kalau sing kuwasa ping pindhone ngenalke iki lho anu karo bocah-bocah gayeng lho Den tenan aku wiwitane mbok sing teko heeh to Mbah wah tenan lha anggaran tekane kok wingi ra wiwit lah wingi pas poso to dadine urung ya anu pas ngepasi poso ki pas panen arep nganake wiwitan ya cara dene engko sing ado njaluk-njaluk ki ya pas do poso ya. Ya muga-muga esuk panene apik. Anu metuki diwiwiti. Muga-muga wae nyun dongane regane saiki akahanane kaya ngene iki. Ngono kuwi. Penting ya, tani penting lho. Ya ana tembung tani iki saka gurune negara ki ya. Tani ya. Wong tani. Tapi ya nandur pari ya ora mangan. Lah, ngene kuwi. Kowe mau. Nek momane kok kowe kok mbiyen kok ditekoni kok kowe iso dadi wong tani ya jane ya kepepet. Ngono, Mbak. Lah, tak kira nek pesen ku anu tani ini. Kepepet aku wong growong kepepet ngene. Terus tani ya Mbah jane. Tapi nganu Mbah, selain menekuni dunia pertanian dan perhewanan kuwi tau kerja ora Mbah? Semisal wah aku tak kerja ning pabrik ono wong piye no. Bangunan aku malah tau. Oh toh. Bangunan tau. Melu bangunan ya. Aku baru lulus sekolah, ngopo ya iki nang bangunan. Bangun SMA 7 lho. Heeh. Bar gempa kae. Bangunan 7. Apa maneh ya wis. Njuk daftar keangkatan tau ning ya ora ketampa. Ya rekane kuliah, ora ki ben padha kancane. Jurusan apa sampean? Aku ben ya pertanian. Pertanian. Berarti ilmumu yo anu Mbah ya, terus dene yo tok prakteke ning saiki iki ya. Ya ngono ku ya iso. Iso yen ya.
Jeneng aku mbiyen kuliah yo canduga. Oh, iya. Makan cek ora. Sama aja ora. Ane lak ya wis sudah to. Yo wis sudah. Alhamdulillah. Wis alhamdulillah. Heeh. Sudah. Waduh dikangeni ya karo kanca-kancaku. Mahasiswa. Kanca aku masih do dadi akeh. Heeh ta. Dadi nang luar Jawa kuwi. Oh, luar Jawa gampang, Mbah. Kuwi. Tapi anu Mbah yo apa? Darmaning awak dhewe urip iki tetep critane dhewe-dhewe. Yes. Dilalae kok sampeyan iki critane darmane iki ning nggon tani, dilalae kok si B darmane ning nggon bengkel apa kan beda-beda to. Gare mana dadi tentara mana gleleng aku Den. Heeh iya Pak. Gleleng mana. Iso nganu ya. Ngungkupi endi-endi ya. Heeh bisa ya iya. Ya disyukuri ya berarti Mbah. Gusti Allah kuwi adil. Kuwi ra tak dadekke ngene iki wah anu wae ngono. Kowe sing apik-apik wae. Batas men ya. Batas kuwi wae. Wow. Ya melu seneng nek saiki tani mesti dalam artian hasil tani iki saiki ana regane. Sing jane ya saiki kendalane dari pemerintah kabupaten kuwi kan regenerasi pertanian kan saiki do digawe petani milenial. Artinya alhamdulillah Bantul iki ada beberapa teman kelompok tani sing nom-nom ana kanca-kanca sing Megiri lak jenengan ngerti ya Mas Anton kae. Anton Karang Taruna. Karang Taruna kae. Sobat Karang Taruna Bantul kae njut ana meneh saiki alhamdulillah. Aku wis cara dene bangga Mas. Heeh. Regane apa? Aku mbiyen kancaku wong tuwa-tuwa. Takone aku cilik dhewe karo wong tuwa-tuwa ning saiki aku alhamdulillah koncone dari saka Grobak iki kancaku saiki nom-nom akeh. Kelompok tani masih taruna tani sing do kecimpung nang dunia dalam pertanian ora kudu nang wong tani iki nyeblok-nyeblok nang lendutan. Ngono to? Heeh. Lah, saiki kaya dene pengolahan hasil ku ya pertanian. Oh, iya masuk ya. Peternakan ku ya juga ada arti pertanian, perikanan. Njut penjualan. Oh, berarti ono bagian dhewe-dhewe ya, Pak. Bagian ono njut wah wong dadi cah anu Luprut panas ngono. Dari kanca-kanca sing kuwi mau kalau enggak salah hijaunya tinta dari Mas Anton kuwi ya men iso motivasi para anak muda sing nang Bantul kuwi. Ya berarti ya nganu ya lestari ya isen ya. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah ya, Pak. Ra ketung lak umpamane Bantul ki rak di mane rak dong golek taruna tani kok sing iki taruna tani apa pun taruna tuwa aku yang rame tau tekon ngene karepane njut anu gur siji loro iso geser ana taruna tani tenan maksudnya heeh nek dhisik taruna tani nek isine taruna tuwa iki aku yo ngono ya alhamdulillah wis anu iso bombong lah katakanlah saiki sekarang itu anak muda kira mana kata nandur si tanaman pangan. Kuwi ana cenderung gelem ana cenderung gemam mergane tanaman pangan kira 3 bulan akeh iso manen nek momen kaya dalti sayur barang kan ya 2 dina pisan entuk dhuwit mane kaya nandur kangkung, nandur cang panjang, nandur bayem, lombok. Pokoknya nek lombok rego apik engko iso ganti motor, ganti. Iya. Iya gare apa ya? Mau. Weh, mane ra iso ya mau. Taruna tani ya, ayo giat lah. Digerakke meneh ya. Sur ora kudu glumrut saiki.